Neno Dahbi yang corleng penggironge saiki nek girong wis seru katno iya mbok menawa ana transferan meneh iya mulane kok lek grene cor wong kabejane wong iki dhewe-dhewe kok iri kowe aku ora iri wong kaya sing ngeteri iki sadar ora iya ya sadar kok ya Santinan setiane kelakon kaya mak kletak ngene krungu kenongku diluthuk mathuk. Ya wis ben ora apa-apa. Mengkari ngono kok apa jenenge gawe kotak gayor karo bonang. Oh iya, bar kuwi rampung terus ganti ya. Sakake. Isih mesake sing kenong bangane kenonge. Ya, coba saiki genti swara kangkung. Kangkung, men iki pancen wis dipesen karo sing ngenteri apa saweran 1 juta kagem Mas Katno. Nggih. Arep disawer meneh karo bapake sing sapa Pak sapa jenenge sa? Pak Rizdi. Wis arep dikirimi duit Rafia. Nggo apa? Ba duit kok Rafia. Ana Katno wis pengen gantung diri. Gantung diri iki masalah iki apa coba aku tak takon. Yes. Ayo saking susahe. Rupa kok susah terus. Rupa Brontayuda. Susah terus. Ora ono senyum sing marai semringah lho. Kuwi gatekke catetan kok ya. Yo Katno ditemplekke mik irunge.
kados napa Gusti nek ya tenan kok suarane arum tenan asli ana ki upama wedok wis tak ijapi ya to saking suarane kaya ngene sapa sing ora keget ha iya kados Gusti salon iki kaya manut karo suarane Katno oh salon rambut salon iki lho salon sound system manut jebles suarane Katno jan apik tenan ah iya sampun tengah ratri kerak ayo mula paguyuban karawitan keraton ki nek vokale ora Katno surajos iya heeh tenan abdi dalem ah iya wis nek ora Katno sing gerong rusak sak iya Madukisma ki nek gauke ra sing nyebul Katno ora muni kok ya ora mbok pangin toning pipa banyu aja gawe kodeng neno ya iya ya karo bakul tempe ya neno ayo iso ora ujan ora kaul tuwoke helm iki kok hubungane iki ora tau lho nek nggo niba barang wong sing ngono hobine tiba ya iya Gusti bola bali muni iki aja nganti kedisian aja nganti kekurangan lho Katno neno cang gorengan ati wolak-walik gosong ya apa citra
Wis nembang mijil utawa kendhing-kendhing klasik rasane wis marem tru gara-gara ngopo meneh ngudung piye aja ngomong digarap Bagong. Ha iya nek kaya kowe karo aku iki wancine wis kudu nguri-uri marang tradisi ya sinom ulut manggung cano jenenge iki gathik glinding mijil ketoprak iki arep ngonekke sapa nek ora ana sing peduli karo kesenian-kesenian Jawa sing adiluhung iya ya meng kowe karo aku, Truk. Ha iya. Mula awak dhewe tetep kudu apa ya, Reng? Konsisten dalam menghadapi era globalisasi yang semakin maju dan tidak bisa terkendali. Karena adanya peluru kendali itu ora gathuk omongane iki senengane ora. Ayo genti kowe, Truk. Ya. Men desane aman. Men desane tentrem ora ana apa-apa kabeh ayem ayo padha ngunekke gudeg Jogja udu rondo kampung apik kuwi yo nganggo tembang-tembang sing cara mbiyen yo nek iya wis rong bengi mau bengi karo ding dang gayane ra jamak saiki genti sing alus-alusan yo Bukani saka Bonang, Truk. Ya, monggo dados.